Halo, assalamualaikum dan waalaikumsalam. Yuk bersama Bunda Tutur Cinta Asik. Oplosan. Asik-asik, ponroko bergoyang bro. Oplosan buat anda semuanya. Ngoplos dulu bro. Asik-asik. Apa ora emang duite awe tuku banyu setan, apa ora mikir yen mendem iku bisa ngrusak pikiran. Asik, ojo diteruske mendem mergo ora ono untunge, yo cepet leren nono mendem den dawa umurmu. Tarik man tutupin hatimu, tutupin hati senmu, emanan nyawamu aja. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emanen nyawamu, ojo mbok terus-terus ke mergane, ora ono gunane. Asik-asik, masih bersama Ponorogo bergoyang bro. Tawangan kaitan tekan jamu, agar sing podo kelempangan, uko agar sing kelesetan, ditumpake ambu. Yo wis cukup no anggonmu mendem, yo wis cukup no anggonmu kendeng, yo wis leren nono mendem den dawa umurmu. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emanen nyawamu, ojo mbok terus-terus ke mergane, ora ono gunane. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono bro, ditutup dan ditutup poplosane. Dan mari orang oplos maneh bro. Asik-asik, thank you, thank you.